Wong biyen wae maksiat niku luwih rekoso timbang saiki arep ngintip wong wedok adus ya dadak mara kali utawa golek kolah sing ana bolongane. Nggih mboten? Dadak penekan ning wit-witan. Lah saiki tangi turu lho HP-an kan kari-kari golek metu sak karepe dhewe. Arep milih sing ireng, sing putih. Ibadah termasuk api-api ibadah akhir zaman iku turu. Cah nom-noman sing do jagongan ngopi-ngopi. Jagongan ngopi-ngopi. Niku termasuk ninggalke maksiat. Mergo pas gek jagongan ngopi-ngopi berarti gek ora nyolong, ora zina, gek ora mendem, ngoten nggih? Sae ngoten niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilahi ta'ala wa li syatir silahan salihah rabbana zidna ilman dan barkatulum jalu salih kitab atau hadis wa mutarjimih. Lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim Alhamdulillahilladzi nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa lana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bil ihsan ila middin amma ba'du. Pangarsanipun jamil kiram para alim para kiai sedaya ingkang kula mulyakaken ingkang dumateng Mbah Zabidi lan sedaya keluarga ingkang kula mulyakaken. Pejabat pemerintah ingkang dugi semriki tasik Pak Wasis mawon nggih. Ingkang kita hormati lan sedaya para rawuh para jamaah ingkang mugia tansah pinaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Saderengipun mau kita sedaya ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maring ana kita sedaya nikmat iman Islam ugi pinaringan kawilujengan. Mboten kesupen sholawat serta salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita antu-antu barokah syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu rahimakumullah, alhamdulillah ya kita muajah kala-kala butuh kitab nggih nggih. Soale angen-angen iki ra metu niki bahas apa niki. Alhamdulillah niki nek wau kok senengane angger mas tasik payah sawalan ngerti terus tasik njaluk ngapuran-ngapuranan nggih. Burung halal mau niki. Bola bali halal bihalal burung halal-halal niki. Nggih lah. Niki pembikaan napa lapanan Senen Pon niki aslinipun bapak jeng rawuh tapi napa wonten dadaan ngaos teng mbuh terus kula sing dados korban niki sowan jenengan oleh. Wis pokoke selami kula nderekaken panjenengan wonten ing majelis punika saking kawula pribadi mboten kalepatan, mbok menawi wonten kalepatan lair batos saking arah napa kemawon kawula nyunaken pangapunten nggih Pak Bu nggih. Lan semoten ugi panjenengan sing nalikane pas ngaos kok mah ditinggal turu ya tak ngapuroni ngoten. Ya ora tak apa ya jeneng ra salah dhewe wong kula kadang sing malah sing sok ngakon turu kula nggih. Jenengan nek ngaos sareo. Dadi ya jane ora tak ngapuroni ya. Nggih niku. Nggih kita langsung mawon bismillahirrahmanirrahim teng mriki wonten dawuh. Dawuhipun Gusti Allah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa. Terus kula panjenengan niku didhawuhi kalih Gusti Allah. Ora liya namung didhawuhi ngibadah dhateng Gusti Allah. Hunafa kanthi sing lurus. Lah kula jenengan iki dados tiyang sing agamine Islam niku kaya-kaya kabeh cara kula jenengan niku tenggen Islam iso dadi ibadah. Dados sedaya lampah kula jenengan, lumaku kula jenengan iso dadi napa? Ibadah. Lah makane ulama niku bagi-bagi ibadah niku wonten pinter-pinter. Wonten ibadah mahdhoh, wonten ibadah ghairu mahdhoh. Ibadah mahdhoh niku ibadah sing ana rukun syarate, ana tata carane. Contone napa? Salat, terus poso, terus haji. Ana sing haji tidak haji mboten iki?
Semanten kathah mboten nonton. Dereng. Ya muga-muga esuk tekan kono. Kono ki ngendi to? Senengane tamine. Dugi Haramain Mekah Madinah. Amin Allahumma amin. Nah, zakat nggih wonten tata carane, tapi nggih wonten ibadah-ibadah ingkang boten perlu tata cara. Carane nglakoni manut kula panjenengan. Wonten ibadah sing perlu diniati, wonten ibadah sing ra perlu diniati. Ibadah sing perlu diniati nggih kaya salat niku wonten istilah nawaitu sholli, poso nawaitu soma godin. Tapi wonten ibadah sing ora perlu niat. Walaupun dawe innama a'malu biniat. Kabeh niku sesuai dengan niate. Akhirnya ulama nggih wonten sing bagi ngibadah nek ora nganggo diniati ya ora oleh ganjaran. Tapi ngibadah-ngibadah tertentu nek cara kula nggih, pemaknaane estu niku ibadah tertentu. Soale nek sedaya harus dengan niat niki wonten problem. Contoh, nulungi tiang niku ngibadah mboten? Ibadah nggih? Ibadah. Sakniki nek jenengan misalnya pas nang pinggir dalan ning ngarepe jenengan niku weruh tabrakan tas ngono kae. Terus ana sing terkapar. Jenengan langsung nulungi pun dadak niat sik. Refleks langsung nulungi nggih. Ganjaran apa ora? Kok ngerti? Lah terus jenengan nek posisi kaya ngoten niku yo rasah mikir niat nulungi langsung nulungi. Ya nek jenengan kok der wis glimpang getahe sing ngocor-ngocor jenengan dadak sik sadurunge tak tulungi sik aku tak niat sik. Nawa itu ya Allah niat ingsun nulungi tiyang ya selak modar wonge kok aneh iki. Ngoten nggih. Lah terus wonten perkawis sing kula jenengan boten sah niat niku otomatis. Amalul hasanah ingkang otomatis ngoten niku. Lah kaya ngoten niku rasah diniati mon insyaallah niku sampun angsal ganjarane. Asal ganjarane. Kaya melih napa? Uluk salam, nyebaraken salam. Kula jenengan pas ki uluk salam niku rupane ora ming assalamualaikum, tapi nek cara mbuta basa tata krama jenengan mas lewat nang nggone desa kok ana wong gek jagongan ning pinggir dalan mesti lewat nggih kula nuwun ngoten nggih. Niku uluk salam tata krama. Ganjaran mboten? Ganjaran wong niku ahsanul khuluq kok niku sae-saene akhlak nggih. Uluk salam. Nggih mboten? Ana apa ora wong diuluk salami kok malah nesu? Wonten. Mboten wong stres. Ana wong diuluk salami nesu apa? Maling. Maling diuluk salami nesu berarti konangan lah ngoten to nggih. Berarti nek ana wong disalami kok nesu berarti lah niki. Nah terus ngibadah niku kathah. Ibadah niku kathah termasuk tarkul maksiat ninggalake maksiat niku ya ngibadah. Makanya sampai kula mireng wonten kiai ngendikaken Imam Ghazali wonten Ihya ngendika bahwa fi akhir zaman nanggon akhir zaman niku khairul ibadah akhyarul ibadah sae-saene ibadah niku naumun turu. Ya tak goleki ana sing turu ora. Kelawang suli Bu, napa? Jadi termasuk khairul amal fi akhir zaman niku naum. Turu. Jenengan ngertos sing napa Bu? Kok turu Bu? Nek jenengan insyaallah mboten kelebu niki Bu. Nek panjenengan insyaallah mboten kalebet sing napa? Akhir zaman niki. Yang kados kula sing kalebu niki. Ya, iki sing nom-nom iki lho. Iki mending turu timbang tangi. Muga-muga sak lawase, amin Allahumma. Innalillah nek kuwi. Lah kenging napa kok mending turu cobi? Ya gara-gara ki sing dicekeli. Loh, ha cobi Bu, nyun ngapunten. HP, jenengan ngertos HP nggih? Gadah mboten? Ah, jenengan berarti ra klebu niki. Sing nom-nom niki lho, sing do di HP niku lho.
Niki sing kena dawuh Imam Ghazali, luwih mending turu timbang tangi. Ya soalnya apa? Nyun sewu. Ya iki tak takon Bapak Mbah niki nggih. Mbah, jenengan niku jenengan riyen zaman nem, ya rasa zaman nem nggih, zaman neme jenengan nek kepengin delok wong wedok udoh dadak moro kali Mbah nggih. Nggih Mbah nggih. Nek jawab karepet ndokno bojone nang kene iki. Nggih, nek goleki bojone. Wong biyen wae maksiat niku luwih rekoso timbang saiki arep ngintip wong wedok adus ya dadak mara kali utawa golek kolah sing ana bolongane. Nggih mboten? Dadak penekan ning wit-witan. Lah saiki tangi turu lho HP-an kene kari-kari golek metu sak karepe dhewe. Arep milih sing ireng, sing putih, sing kaya gamping, sing kaya sawu, akeh kabeh. Sing mancung, sing pecek milih. Rasa dadak tekan kali. Jadi mending turu. Tapi paham Bu nggih? Paham. Gara-gara napa niku HP niku. Apa meneh? Jenengane ngrasan-ngrasani wong ya dosa. Ora meng urusan ndelok ngintip-ngintip ngoten niku. Tapi napa? Kabar-kabar Allah. Jenengane sakniki media sosial, artis rumah tanggane kacau sithik diliput. Jadi akhir dadi bahan ribah. Mergo buka HP, sak buka HP, rasah menyat saka kasur iso golek dosa. Nggih mboten, Pak? Nah, sing mriki pun masuk akal nggih. Ibadah termasuk api-api ibadah akhir zaman iku turu. Monggo sing kena lak cah-cah sak kula-kula ngene to nggih. Nggih pun kula tak mulih tak turu pun nggih kula nggih. Nah, terus ninggalke maksiat niku termasuk ibadah sing sae. Di meninggalkan maksiat dengan cara apa? Ana sing turu. Nek Kiai Bak niku ning ngendikaken ora meng turu. Cah nom-noman sing do jagongan ngopi-ngopi. Jagongan ngopi-ngopi. Niku termasuk ninggalke maksiat. Mergo pas ge jagongan ngopi-ngopi berarti ge ora nyolong, ora zina, ge ora mendem, ngoten nggih? Sae ngoten niku. Ing ngatasé sakniki niku kathah cah nom-nom niku Bu. Do mendeman kathah kita sian nggih. Wonge teko ra iki. Tak critani niki. Mendeme cah sakniki niku luwih medeni timbang mendeme wong biyen. Jenengan kok muni nggih tante ngraose. Ya paham ya. Tiang biyen niku nek ajeng mendem bahan sing kanggo gawe arak niku bahan alami sedaya. Ini kok semangat pernah dodolan apa Bu? Dados ana sing saka badhek, ana sing saka napa melih? Tape, cem-ceman apa jagung saged Bu? Gadung, sakniki warna-warna saka klengkeng dicem difermentasi iso. Warna-warna tape kathah. Tapi sakniki, tapi riyen nggih jaman riyen, tiyang mendem jaman riyen mergo bahane alami, nggih nyun ngapunten, mendeme iya tapi umure tetep iso awet-awet. Sakniki niku ana sing jenengane apa oplosan. Bocah-bocah ki mbuh kok iso-isone jare oplosan niku ki kula wingi diceritani ke sing terakhir niku ki salah sijine campuran iki nggo oli barang. Ana sing nggo autan, tambahi nganggo baygon. Iki golek wis iki cetha ora golek mendem golek mati nek niki. Ngoten to nggih? Dados lare-lare niku ngombe oplosan niku ngombene maghrib subuh wis kelangan nyawa alhamdulillah. Makane nyun ngapunten Bu, kados kula sing nom-noman ngeten iki damel mujadah ngedem pikir niku ya PR ya luwih akeh karena apa? Ha ombenan kok ngeten iki. Akhire carane ngendhek nggih beda melih.
Nek biyen misale jaman riyen mbok kowe iki mendek apa mandek le mendem. Wis gantine mendem saiki wedang tape wae kae ana alkohole ning ra krasa mendem kowe. Wedang tape niku wonten alkohole Bu ning ora mari mendem niku. Tape ketan sing jenengan dawuh ana alkohole niku. Ning halal apa ora? Halal mau emplok ngono kok. Kadung dimplok. Lah ngoten niku. Tapi sakniki sing nem-neman kados kula ngeten iki sing sak kula ngeten iki nek ngoten niku le ngandani nganggo fikih dakwah ad-darur yuzal sik dadi kowe nek mendem aja sing iki. Kowe nek mendem aja sing iki. Aja nganti umurmu ki cendak. Nek iso ki dawake umure sapa ngerti sesuk nek wis tuwa kowe iki jeh bertobat. Nek kowe mendem iki maghribe kowe mendem urung nganti kowe sadar wis ilang nyawane ketemu malaikat Israil. Alhamdulillah. Akhirnya dakwah itu ora langsung ning agama tapi ndawakke umure dhisik. Wis lah saiki timbang kowe oplosan iki sing ra cetha oli autan sak piturute nyo iki cem-ceman klengkeng, nyo iki cem-ceman iki, cem-ceman kadal sisan kono sak karepe. Lho, berarti kalau tasih angsal mendem jane ya ora oleh mendem. Ane kowe timbang iki sesuk mati, iki sik wae, iki mendem kowe tetep dawa umure. Nek iki kowe langsung modar durung kok bertobat kowe. Paham betul? Kaya dene Kanjeng Nabi, para anbiya niku nggih ngoten niku. Nabi nggih ngoten niku. Sakderenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi-nabi niku nek ngadepi kaum sing ra iso dikandani kok ora gelem, langsung azab. Nate mireng nggih. Misale kaume Firaun, kandhani ra gelem malah ngoyak, akhire cemplungke nang gone Laut Merah. Terus kaume Nabi Lut kandhani ra nggugu tetep homoseksual tibane watu. Kaume Nabi Nuh walah dikai banjir. Riyen nabi-nabi ngoten niku, kowe nek ra ngandel tak duduhi mukjizat ora ngandel langsung ilang. Akhirnya nasibe kaya Kanjeng Nabi. Wah niku nggih, zaman jenengan mendem onone iki. Zaman saiki ana oplosan. Zaman Kanjeng Nabi nek dikandani umate Kanjeng Nabi apa? Kaume Kanjeng Nabi Muhammad nek dikandani orang gugu. Kanjeng Nabi lek ngendika ampun diadab riyen. Jadi wonten pertanyaan ngeten. Le napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten kersa nunjukke mukjizat. Boten remen nunjukke mukjizat. Nanti mireng, Pak. Aja kan nyun ngapunten nek kaya Nabi Musa kan belah laut kaya niki wah mukjizate gedhe ngoten nggih. Nabi Isa kaya nyembuhke apa mareni wong wuta, nguripke manuk sak piturute, kaya kok wah Nabi Ibrahim nguripke manuk kaya kok wah. Nekake banjir kaya wah. Kanjeng Nabi Muhammad kok ora, Kanjeng Nabi jane nggih kathah cerita apa mukjizate tapi mboten di publik, mboten kathah, mboten tiang kathah. Jenengan ngertos alasane, Pak? Soale tiang niku nek duwe dalil saya kuat tapi kok mengingkari ya apa bahasane hukumane ya saya abot. Misalnya ngeten jenengan umpama tak kandhani nek ana planet jenengane Jupiter jenengan ngandel mboten? Umpama orang ngandel wajar nggih. Mergo aku mung kandha ning kono ana Jupiter. Dadi ra ngandel wajar. Tapi nek kula saged tak kerek iki lho. Kowe kok ora ngandel to? Ki, pecicili dhewe iki. Wis ketok gedene sakmono. Nganti ra ngandel goblok mboten. Goblok nggih. Lah, akhirnya kaya ngoten niku. Makanya Kanjeng Nabi niku pun samar. Iki kaum Kanjeng Nabi, kafir Quraisy, kafir Mekah, kafir Madinah niku nyuwun ditekake mukjizat Kanjeng Nabi ra kersa. Nek jenengan memang Nabi kula nyuwun mukjizat tekake apa? Meteor apa ngoten niku. Kanjeng ora kersa. Soale napa? Sinau nabi-nabi riyen. Soale sekali bukti wis nyata tak tekake planet, tak tekake meteor, tak tekake bledek, tak tekake apa-apa, kok kowe ijeh ingkar Gusti Allah langsung ra trima entek kowe.
gunung langsung diblekin dengan raimu. Lah Kanjeng Nabi niku mboten remen ngoten niku, Pak. Kanjeng Nabi niku bahasane ngeten, wis daripada iki kena adzabe Gusti Allah, aku wis sing tak usaha sithik-sithik ngislamke tiyang niki. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Paham mboten niku? Lah nggih kaya ngeten niki, sakniki cah nom-nom ya Allah, nggo oplosan, nggo napa. Makane PR kula nggih tambah kathah. Pun tak gawe sing alon-alon sik mawon, alon-alon mawon entuk hidayah ya alhamdulillah, nek ora ya wa syukrillah wis kono. Paham Ibu nggih? Terus sampai ninggalke maksiat mawon niku termasuk niku barang sae amal soleh. Termasuk ngamal soleh. Dan ini saat dari kalau ceritake termasuk amal soleh niku apa khairukum li ahli. Ngamal soleh termasuk niku yo apik sae kalih keluargane dhewe. Niki wonten kasus Bu, niki tak ceritani nggih. Tak ceritani. Terutama panjenengan ibu-ibu sing ketok rupane galak-galak gitu. Saya datang suami, saya datang putra, niku ngibadah. Saya datang mantu, niku ngibadah, orang ngrepoti mantu niku ngibadah. Ceritane niku ana istilah apa to mesti tak rembug mau ki? Galak jariyah. Apa Bu? Napa wau? Apa kuwi? Galak jariyah niku galak turun temurun. Kasusnya ngeten. Jenengan nate ngrasake dadi mantu to? Sinten sing urip biyen bareng karo wong tuane sing lanang? Sinten sing riyen urip sareng kalih marasuwa? Kathah nggih? Nah, ngeten, menungso niku gadah apa le ngarani? Gadah potensi stres. Lah ceritanya ngeten, jenengan iso wae jenengan niku riyen piyantune sae, lemah lembut, ora nesunan, sabar, biyen. Terus jenengan garwa kalih garwane jenengan. Melu omah-omah saomah ro mertuwane jenengan. Mertuane jenengan angel ladenane. Akhirnya jenengan oh tenang toh, angel jawab tenan ini. Wis stres ngadepi mertua, tunggale bojone lanang ya akeh sing repot. Ini nggih partai kayaknya sono anggotane. Terus Bu, lagi niku jenengan waone piyantun lemah lembut, apian, sabar, tutur katane alus, bahasan rabi, ketabrak mertua sing angel ladenane, mbakyune bojone cerewet, adine bojone njalukan duit, utang ra saur-saur. Akhirnya jenengan stres, mergo jenengan stres jenengan dadi ya melu galak jenengan akhirnya mergo wis tambah tua dadi duwe mantune jenengan digalaki jenengan akhirnya melu stres, mantune jenengan duwe mantu meneh stres akhirnya stres jariyah. Alhamdulillah. Tenan ora niku Zal? Estu mboten? Oh tenan oh, aku wong kula sing umur 30 tahun nyawang kok. Iki kok ora pedhot-pedhot napa? Oh alah jebule stres jariyah. Cen ewet Bu, ewet stres jariyah ewet niku. Kaya dene nggih nyun ngapun. Ana cerita niku napa jenengane? Nggih nek urusane niki ana cerita aku ki cen stres biyen mbok mertuaku angel. Aku cen stres tunggale bojoku lanang ki ya ana sing riwil kowe. Stres. Ning pokoke tak empet aku mending mati gasik ning mantuku ki slamet saka ocehanku. Ya tenan mati gasik wong ngempet tok. Tapi mergo mantune jenengan, mantune wong niki
mergo dimpet akhirnya mantune niki selamat saka stres. Akhirnya medun-medune keluargane dadi harmonis. Mergo salah sijine, termasuk mungkin umpama jenengan iso tirakat tak ampet demi ben ora stres jariah. Loh, sing keturunannya mboten namung stres nggih, termasuk nyun ngapunten nggih cara bahasane kasar iki kere jariah. Wonten tiyang niku nyun ngapunten, saka mbah canggah tekan zamanku ku kok melarat kabeh ra ono sing duwe. Akhire ana wong setunggal sing dadi pahlawan keluarga. Dadi tenggen keluargane niku ana sing aku pokoke nang generasi bar aku kudu ana sing dadi wong sugih. Akhirnya tenggen keluarga niku dekne niku aku tak niati nyambut gawe, tak niati nabung bendino 10.000 apa pira sak mampuku. Aku arep rabi ben aku iso nyelengi terus. Jadi dekne rela ora rabi. Rela ora duwe anak. Dilampahi Bu. Akhirnya Ki Ambak niku selama saka umur 20-an tahun lam nyambut gawe leren nonggon umur 70 tahun kelumpuk duit sekitar 250 juta. 250 juta mergo ndekne Ki Ambak niku ora duwe anak bojo dihibahke nanggone ponakane sing jeh usia kerja. Nyoh tak modali piye carane keluargane dhewe ana sing mentas saka perkerean iki. Pahlawan keluar. Jadi wonten apa mau ono stres jariah, ono kere angel nih. Pun usah digagas nih. Tapi sing kang paling pokok jenengan kedah berusaha sae dateng putra, sae dateng garwa, sae dateng mantu. Mantu. Oh, sok mesak ya pantes nek teng Quran niku ana dawuh bojo wedok iku kudu di apa mataan bil nafaqah wal kiswah bahasane. Wong wedok bojomu mbok diseneng-senenge nganggo nafkah, diseneng-senenge nganggo tukoke klambi sing apik, tas sing larang. Bapakne langsung piye? Ya Allah. Napa? Kenging napa ya niku garwane kula jenengan bojone kula jenengan bojo wedok iku dijak urip ning omah bareng mertuane, entuk coba saka mertuane, entuk coba saka tunggale dhewe ben ora stres jariah. Nyoh ki tak nafakoi sing rada akeh, nyoh ki tak tuwe klambi sing apik ben ora stres. Quran lho niku sing ngendika, tafsir Jalalain bikaan. Seneng Bu. Bar iki nagih bapakne, aja niku ya. Niki mau dalil Bu nggih. Dados ngeten, nyuwun ngapunten. Apa jenengane? Dalil niku, nek sing nyekeli sing kono dadi motivasi, nek sing nyekeli kene dadi senjata. Contoh niki wae nggih, kula kan matur wong wedok kudu diseneng-senengake sing lanang. Niki kangge bapak-bapak ora kanggo jenengan. Bapak-bapak ben semangat, oh iya bojoku ngene ya, wah aku tekan omah tak nyeneng-nyenengke bojo. Tapi nek jenengan saya gunake tekan omah, Pak, mau aku ngaji, dalil iki Pak, njaluk duit tak. Genodong, dalil genodong, mudeng mboten niku. Paham mboten Pak niku? Lah ngoten nggih. Jadi dalil nek sing nyekel kleru ya dadi alat nodong. Jadi alat napa? Nodong. Terus sakniki nyun ngapunten Bu, nyun ngapunten. Sing atos-atos estu napa? Sakniki niku wonten napa kasus-kasus apa jenengane? Wong ngaku duriah nabi. Ngaku duriah nabi. Habib-habib niku nggih. Kula mboten ngertos niku tenan apa mboten, mate ana sing gugat. Tapi iki ngeten. Wong sing ngaku habib niku berarti nggunakake dalil genodong. Nggih, di dalam Islam niku panci kula jenengan duwe kewajiban ngurmati ahlul baite nabi. Ngurmati durihe Kanjeng Nabi. Tapi dalil niku kangge kula jenengan sing rumangsa ora durihe nabi. Nek sing gunake wong sing ngaku duriah nabi jenengane genodong. Nek cara wong Jawa sae mboten nodong ngoten Pak. Mboten sae. Mboten sae. Lah, wonten kasus wong ki ana wong ngaku habib rupane ngarap ngaku habib
Jenengan ra kenal mlebu omahe jenengan, aku ki nduriyah nabi, njaluk duit sak piturute. Wonten mboten ngoten niku? Sok wonten. Nek teng mriki adosé mboten wonten. Niki sing kathah niku daerah Caketan Jogja, daerah Tegal, Purbalingga, kau ngeten iki tasik kathah. Banyumas kau ngeten tasik kathah. Wong ngaku napa? Habib, ngaku nabi. Ngaku nabi. Lah terus nek posisi kaya ngoten niku, nek posisi ana wong ngaku habaib terus arep jaluk duit meksa. Mertamu teng jenengan jaluk duit meksa. Niku saene dos pundi? Ana sing kandha turuti ndak kualat. Ana sing sanjang ngoten nggih. Iku nduriyah nabi. Turuti ndak kualat. Tapi nek cara kula nek ana wong kaya ngoten jenengan usir mawon. Usir mawon. Lah makanya mboten kualat Gus. Kualat iku mung kanggo sing salah. Nek wong ra salah ra mung kualat. Paham mboten Pak niki? Lah wong kono ngaku Habib lek buktekke ya kepiye Pak? Ana akte kelahirane apa? Mboten saged nggih. Wong gek nembe kenal. Umpama ana ya dia ra ngerti. Umpama tenanan kelakuane jenengan iki ra sesuai karo nduriyah nabi. Ra sesuai karo datuke jenengan. Kalau wingi sampai teng luar ngomong ngeten, ngomong ngeten iki. Yen ngapa tuh deh, misalnya watu congol nggih. Iki bahasane rada umuk tapi nggih pelajaran nggih mboten terus ulangan ngoten. Nek watu congol niku kondange trah raja. Dugi Sultan Agung. Saiki nek ana wong ngaku trah raja kok kementhus niku jan luwes mboten niku. Ya luwes kok. Raja niku rata-rata kan rada kementhus ngoten lho. Dadi nek ana wong, maksudnya ngeten, nek ana wong ngaku trah raja terus kementhus niku bahasane oh alah ya pantes wong trah raja. Tapi nek ana wong ngaku nduriyah nabi kok kementhus, lah iki wong kowe iki nduriyah nabi kok kementhus, aneh ta niki. Paham mboten maksud kula? Nggih walaupun nduriyah raja niku ora terus kementhus mboten. Maksude iki dibandingke wong sing ngaku nduriyah nabi, wong sing ngaku nduriyah raja iki luwih pantes umuk. Mergo akeh cerita raja dolim. Ra ono ceritane nabi dolim, mudeng mboten Bu? Lah niki. Lah sakniki wangsul walih. Lah terus nek ana tiyang kados sing ngoten niku ngaku nabi dusir mawon. Ning ya le ngusir sing sae. Ngusir ki ana tahap-tahapane nggih. Ngusir ki ana sing sae, ana ngusir halus, ana ngusir kasar. Ana cerita kan nonton cerita ngeten. Ana dzurriyyah Rasul. Di dalam darah anak ada darah Nabi. Berarti antum wajib sebagian harta antum itu hak-hak saya. Ceritane ngoten niku ana cerita ngoten niku. Jenengan jawab mawon. Pun nyun ngapunten Beb, jenengan kudur mawon. Kula moh maring jenengan arta kudur mawon. Duneke kualat luweh nggo ngejang sami ngadep Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi milih belani jenengan napa belani syariat. Kula gadah kewajiban hifdzul mal. Kula gadah kewajiban jaga bondo-bondo kula. Saking didolimi tiyang. Nek jenengan termasuk wong dolim, munggo Kanjeng Nabi kula bederek syariat jenengan ngaku nabi. Nek jenengan tenan nduriyah nabi. Tak talet ngeten. Nabi kira-kira milih belani syariat atau belani nduriyah? Nabi niku diutus Gusti Allah 23 tahun merjuangke syariate Gusti Allah. Nabi pernah ngendika, Fatimah anakku iki nek nganti nglanggar syariat rupane nyolong tak kethok tangane dhewe. Berarti Kanjeng Nabi luweh napa? Belani syariat. Paham mboten dulu? Tapi nyuwun ngapunten nggih, saking mriki kula badhe criyos bahwa dzurriyyah Nabi niku sak ngertos kula wonten 3. Sing bergelar setunggal ana Sayyid, nomor kalih ana Syarif, terus sing 3 niki wonten sing Habib. Lah sing sering masalah niku nyuwun ngapun ora kabeh Habib lho nggih, kula mboten gebyawuyah. Niku sing Habib. Nek sing Sayyid Syarif niki kata-katane mendel-mendel. Misale Sayyid niku dzurriyyah saking Azmat Khan, dzurriyyah saking Samarkand Maghrib. Misale napa? Sayyid Maulana Malik Ibrahim Wali Songo. Niku dzurriyyah Nabi. Niku kok mboten Habib kok Sayyid, karena niki dzurriyyah saking Udi Samarkand, ana sing Uzbekistan, ana sing Maghrib Maroko. Terus termasuk pundi Sunan Gunung Jati, Syarif Hidayah, mboten Habib, Sayyid kalih Syarif. Dulur kula, adike bapak kula sing digarwa kalih Kiai Afif Hanif
Al Hasani. Mriko ya Sayyid Semelangu pirsa Bu nggih. Pirsa mboten? Adike Bapak Bu Fitri sing dipikantuk Kebumen. Pak Afif niku Sayyid niku. Mboten sing ngundang HP mboten ta niki. Lah, Duriyah Nabi ingkang Sayyid ingkang Syarif niki rata-rata leng napa kok rupane kok wis Jawa kok ora ana ngarepe kok pesek-pesek kaya kula jenengan. Keranten Sayyid kalih Syarif niku kathah sing nikah kalih piyantun Jawi. Nek habaib mboten purun nikah kalih piyantun Jawi mboten sedanten, tapi tradisine mboten purun nikah kalih wong Jawa. Nek Sayyid Syarif purun nikah kalih wong Jawa. Kenging napa? Keranten Sayyid Syarif niku zaman Wali Songo, zaman tasih wonten Londo, niku Londo sok ngoyaki kiai-kiai sing rupane ngarap-ngarap. Dioyak goleki dicekel. Lah akhire para Sayyid para Syarif niku ben ora do dicekel anak Duriyah ra dicekel, nikah kalih ratu, nikah kalih permaisuri Jawa supaya Arab-arabe ngilang ketok Jawa-Jawa makane do pesek. Paham betul betul. Ngaten nggih, artosipun piyambak mboten masalahke Duriyah Nabi pon napa. Tapi nek wonten wong senajan ngaku Duriyah Nabi ning akhlake kok melenceng adoh saking Kanjeng Nabi, rasah ditaati. Hormat ning ra usah taat. Mudeng mboten? Hormat ning ra usah taat. Jadi pun paham nggih? Wah nih rampung iki. Oh, lawang suli melih ngibadah niku kathah. Mboten namung napa wau salat, mboten namung poso, mboten namung haji, tapi jenengan silaturahim, jenengan takziah, bahkan jenengan turu wae nggih, tilem yo ngibadah. Jenengan jikok paku saka dalan diguak yo ngibadah. Jenengan orang gawe masalah kan wonten nggih bahasane meneng tok wis iso alhamdulillah. Contoh tinggal negara Islam niki atau tinggal negara Indonesia niki. Daripada kowe iki nyolong mending meneng, daripada kowe ngucap mending meneng. Meneng yo iso dadi ngibadah. Pokoke iso dadi ngibadah kabeh, bahkan ngising iso dadi ngibadah. Kok saged? Lah keranten ngising wonten tuntunane mboten? Wonten. Ngising keutamaan ngising. Wah ngono lho. Kok keutamaan lah ngeten. Keutamaan buang hajat apa nek arep lebu kamar mandi ndonga sik Allahumma inni a'udzubika lem lebu kiwa sikil pundi riyen kiwa mangke nek wis ngoten dugi nglebet iso-iso aja madhep utawa ngungkurke kiblat mangke lem medal mboten napa sikil tengen niku tuntunan Islam mboten berarti ngising iso dadi ngibadah, muga-muga padha kerep ale ngising. Malah mules lho guys. Ya Allah, pokoknya ibadah niku damel nikmat nggih. Ngibadah niku damel nikmat. Aja digawe ngersula, keranten ngibadah abot po enteng tergantung jenengan. Salat jamaah iso dadi enteng, salat dhewean iso dadi abot. Kok iso salat jamaah nek sing diwaca inna to inna iku enteng, salat dhewean nek sing diwaca Al-Baqarah milih ndi? Artosipun ngibadah abot po enteng jenengan sing menentukan. Poso Ramadan abot po enteng tergantung jenengan. Nek kepengin enteng ya sing didar barang-barang daran-daran sing mari awet warke. Nek kepengin enteng ya dake-akehi turu. Soale wong turu ki ora ngrasake ngelih. Haler sebutan Bu. Lah tapi nyambut gawe, nek jenengan nyambut gawe ben ora ngrasake ngelih, ya dijiwai lek nyambut gawe, konsentrasi nyambut gawe. Wong nyatane cah nom-noman niku nek ngegame ya lali mangan barang kok. Den Mas iki sing nom-nom iki lho. Ya toh, zaman nom niki kaya kula wis tau ngrasake. Ge asik-asike dolanan game, ora turu niku. Sampai lali mangan karo ngombe. Paham mboten Bu? Angko rampung apa nyambut gawe ini jam 8. Ya wis berarti bar subuh turu tekan jam 8. Engko rampung nyambut gawe jam 4. Ya wis jam 4 turu tekan maghrib. Kan lumayan. Paham mboten Bu? Zakat niku namung kangge sing mampu, kangge sing napa? Mampu. Nah sketsa to niki.
Haji nggih namung kangge sing mampu. Dados ngibadah niku kathah maceme, kula jenengan aja rumangsa pedhot saka rahmate Gusti Allah. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken barokah manfaati kula panjenengan sedaya. Kirang-kirang saking kula nyuwun ageng pangapunten. Mugi-mugi ngaos kita sedaya barokah sedaya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yu'afi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi zal karim ba'dimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Allahumma firlana wa li walidina wa li auladina wa li masyayikhina wa li azwajina wa li talamidina wa li jama'atana wa li ikhwanina ladina sabaquna bil iman wa li jami'il jamaah ingkang ngaos siang punika ya Allah wala taj'al fi qulubina ghilla lil ladzina amrobana innaka arrahmanur rahim nusul ilman nafian wa rizqan wasian halalan thayyiban min haitsu la tasib rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.